Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-babu tawibab athani kang kaping pindo iku fi kaifiyatil a'mali. Tetap ing dalam partikele pira-pira amal. Al-zahirati kang pertelo minas sholati hale tetap sangking sholat. Wal buda atilan ngawiti bitakbiri kelawan takbir wa malan barang qablahu kang tetep ing dalam sedurunge takbir. Yang bagi suyukjo lil musalli kedua wong kang salat idza faragha tatkala rampung sapa musalli minal wudu isangking wudu wa taharatilan sesuci minal khobathi sangking najis fil badani kang tetap ing dalam badan wal makanilan panggonan wa thiyabilan pakaian wa satril auratilan nutupi aurat minas surati bayani wudal ila rukbati maring dengkul apa ayang taswi bayan tejejek sopa musalli qaiman hale ngadeg mutawajjihan hale madep ilal qiblati maring kiblat wayurawihalan lan benggangake sapa musalli baina qadamahi ing dalam antarane delamaan lorone musalli walaya dumulan tegese ora ngumpulake sapa musalli huma ing qadamaihi fa inna zalika mangkasatuna mangkono murawaha iku mimma tetep setengah saking barang kana kang ana apa ma iku yustadalu digawe dalil apa bihima ala fiqhi rajuli ing atase pintere wong lanang. Wa kudena halan teman-teman wis nyega sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anis sofani sangking ngelendekake sikil wa sofadilan dempetake sikil lan dempeta kesikil fi sholating dalam sholat wa sofadu tai sofad wa ya sofad iku iqtiranul qadamaini dempeta ke delamaan loro ma'an hale karopisan wa min hulan iku sangking iqtiranul qadamaini Qaluhu ta'ala utaudaya Allah ta'ala muqarranina ingkang podo di dempeta kekabe fil asfadi ing dalam sertani gandengan utawa rante wasofan utawi maknane sofan huwa yosofan iku raf'u ihdar rijlaini ngangkat salah si jenis sikil loro wa min hulan iku sangking raf'u ihdar rijlaini qauluhu azza wa jalla ta'ala Allah azza wa jalla as-safinatu utawi jaran kang ngangkat salah si jenis sikil al-jiyadu kang bagus-bagus
Hadza utawi iki ma zakartu laka iku ma barang yura'i kang reksa sapa musalli hi ing ma fi rijlahi ing dalam sikil orane musalli ing dal qiyami ing dalam nalikane ngadeg wa yura'i lan ngreksa sapa musalli fi rukbatahi ing dalam dengkul orane musalli wa maqdi nitaqihi lan gun bundelane sabuke musalli al intisaba ing adeg wa amara suhulan ana punutawi sirai musalli iku insya Allah man qarib sapa musalli taraka mongko ninggal sapa musalli hu ing ra'sun alas tiwa'il qiyami ingatase jejege ngadeg wa insya Allah laman qarib sapa musalli ataraka mongko dingklu sapa musalli wal itraqu tawin dingklu ake iku aqrabu luwih parek lil khusyu'i maring khusyu' wa ahuddu lan luwih bisa ngremake lil basari maring meripat wal yakun lan becik ana apa basurhu meripate wong iku mahsuran den ringkes ala musallahu ing atase nggon salate wong alladzi yusalli kang salat sapa wong alahi ing atase alladzi fa illam yakun mongko lamun ora ana iku lahu tetep kedua wong apa musallan panggonane salat fal yaqrub mongko becik marek sapa wong min jidaril haiti saking temboke pagar Aulaya khuto utawa becik garis sapa wong khatan kelawan garis temen fa inna zalika mangko setengah khatun iku yaqsuru gawe cekak apa zalik musafatal basori ing lakune peningal wa yamna'u lan nyegah apa zalik tafarruqal fikri ing perenco-perencone fikir wal yahjur lan becik nyegah sapa wong ala basori ing atase peningale wong ayu jawi zeng yen tong lewati sapa wong atrafal musalla ing pira-pira pinggire panggonan salat wa hududal khatti lan batas-batas garis wal yadum lan becik langgeng sapa musalli ala hadzal qiyami ngatasi kiki ngadeg kadzalika kaya mengkono-mengkono partikel ila ruku'i maring ruku min ghairil tifatin saking tanpa melengo hadza utawi kiki madkur iku adabul qiyami toto kromone ngadeg fa idza stawa mangkotat kalane jejeg apa qiyamuhu ngadege wong wastiqbaluhu lan madepe wong wa atrafuhu lan pira-pira anggotane wong kadzalika kaya mangkono-mangkono ma dzakartuhu falyaqra mangko becik maca sapa wong qul a'udzu birabbin nasi ing surat qul a'udzu birabbin nas ta'asunan krono mbentengi awak iklawan qul a'udzu birabbin nas minasyaitani saking syaitan summal yati mongko becik nekane sapa wong bil iqamati kelawan iqamat wa ing kana lan lamun ana sapa wong iku yarju ngarep-ngarep sapa wong huduroman ing tekane wong yaqtadi kang anut sapa man bi kelawan wong fal yu'adzin mongko becik azan sapa man awalan ing dalam kawitane thummal yuhdir mongko becik ngrentegake sapa man an niyata ing niat wa huwa utawi ihdarun niat iku ayyan wiyayan to niat sapa wong fi dhuhri ing dalam dhuhur masalan umpamane wa yaqulan ngucap sapa wong bi qalbihi kelawan atine wong uaddi nekani ingsun
faridota zuhri ing fardune zuhur lillahi krono Allah. Liumayiza drapun yento beda kesapa wong ha ing salat zuhur biqolihi kelawan pengucape wong uaddi rupane uaddi lafad uaddi anil qada isangking qada wabil fardati lan kelawan niat fardu anin nafli sangking salat sunnah wabil zuhri lan kelawan niat zuhur anil asri sangking salat asar wa ghairihi lan liyani asar wal takunan becik ono pemaani hadhil alfadhi pira-pira maknane kiki lafad iku hadiratan teko fi qalbihi ing dalam atine wong fa innahu man kasatuna hudur huwa ya hudur iku an niyatu niyat wal alfadhu tai pira-pira lafad iku muzakiratun ngelingake wa asbabun lan pira-pira sebab lihuduriha maring tekone maring tekane niat wa yajtahidulan metenteng sapa wong ayastadima ing yentong langgeng aku sapa wong zalika ing mengkono-mengkono maknane hadhil alfaz ila akhir takbiri hingga akhir takbir hatta la ya'zuba hingga ora ilang apa zalik fa idha hadara mengkotat kalane teko fi qalbihi ing dalam atine wong apa zalika mengkono-mengkono maknane hadhil alfaz fal yarfa mengko becik ngangkat sapa wong yadehi ing tangan lorone wong ila hadwi mengkibaihi maring ancar pundak lorone wong ba'da irsalihima ing dalam sawise nglembrehake yadaini bihaitsu yuhadhi kelawan sekira ngancari raf'un bikafahi kelawan epek-epek lorone wong mangkibaihi ing pundak lorone wong wa bi ibhamaihi lan kelawan jempolan lorone wong syahmati syahmatai udhunaihi ing godoh lorone kuping lorone wong wabiru usi asabi'ihi lan kelawan pira-pira pucuk drijine wong ru'usa udhunaihi ing pira-pira dhuwur ing pira-pira dhuwur kupinge wong liyakuna drapen yen tono sapa wong iku jami'an ngumpulake benal akhbari ing dalam antarane pira-pira hadis alwaridati kang teko fihi ing dalam takbir wa yakunulan ono sapa wong iku mukbilan madhep bikafaihi kelawan epek-epek lorone wong wa ibhamaihi lan jempol lorone wong ilal qiblati maring kiblat wa yabsutulan bibir sapa wong al asabi'a ing pira-pira driji wala yaqbidulan orang genggem dan orang gegem sapa wong ha ing asabi wala yatakalafulan orang merdi-merdi sapa wong fiha ing dalam asabi tafrijan ing benggangake wala doman lan orang ngumpulake bal yatruku balik ngumbarake sapa wong ha ing asabi ala muqtado tabaiha ing atase patrapane wa taqasabi idza nuqila qarna den riwayatake fil athari ing dalam dawu sahabat apa annasyru
anggelar wadumu lan ngumpulake wahada utawi kiki ma zakartulaka bainahuma iku tetep ing dalam antarane nasyurun lan domun. Fahuwa mengkotawi hazaik wa awlalui utama wa idha staqurrat lan tatkalane tetap apa al-yadani tangan loro fi maqarrihima ing dalam panggonan tetap yadani ibtada'a mengkomiwiti sapa wong at-takbira ing takbir ma'a irsalihima ing dalam sertane lembreha ke yadani wa ihdari niyati lan ngeretegaka niat. Suma wada'u mengkonulinya lehaka sopa wong al-yadani ing tangan loro alama ing atas sebarang fauqa surrati kang tetap ing dalam duwure wudel wa tahta sodri lan ngisore dodo wa yada'u lanya lehaka sopa wong al-yumna ing tangan kang tengen alal yusra ing atas tangan kang kiwi ikraman krono mulia ake lil yumna maring tangan kang tengen biang takuna kelawan nyentuhan apa yumna iku mahmulatan den songko den songgo iku mahmulatan den songgo wayan syurulan gelar sopo wong almasabihata almasabihata ing diriji penuduk walwustolan diriji kang tengah minal yumna kang tetap saking tangan tengan ala tulis sa'idi ingatase ujure lengan ingatase ujure lengan wayak bidulan gegem sopo wong bil ibhami kelawan jempolan wal khinsirilan jentik wal binsirilan jentik manis ala qu'il ala qu'il yusra ingatase pergelangane tangan kiwe wa qadruya lan teman-teman dan riwayatake apa anna takbiro setuhune takbir iku ma'arraf il yadaini tetap ing dalam sertane ngangkat tangan loro wa ma'astiqrarihima lan iku tetap ing dalam sertane tetepe tangan loro wa ma'al irsali lan iku tetap ing dalam sertane nglembrehake fakulu zalika mengkotai saban-saban mengkono-mengkono riwayat ikula haroja rono kerupekan iku maujud fihi ing dalam kulu zalik wa arolan dueni penemu ing sunhu ing kulu zalik bil irsalik lawan lembrehake al-yaqo ingkang lui patut fa innahu mongko setuhune takbir iku kalimatul aqdi kalimat ning seti janji wawadu ihdal yadaini utawi nyelehake salah si jine tangan loro alal ukhra ngatasi tangan kang weneh iku fi suratil aqdi tetap ing dalam gambare akad ing dalam gambare akad wa mabda'uhu tay permulaane akad iku al irsalu nglembrehake wa akhiruhu tay akhir akad iku al wad'u nyelehake tangan wa mabda takbiri wa mabda'u takbiri wa mabda'u takbiri utawi kawitane takbir iku al alifu alif wa akhiru lan utawi akhire takbir iku arra'u ra fayaliku mengko patut apa mura'atu tatabuqi ngrekso kecocokan benal fi'ling dalam antarane penggawian wal aqdri wal aqdilan ning setiati wa amma raf'ul yadilan ana pun utawi ngangkat tangan fakal muqaddimati mongko iku kaya suci pengarep li hadhil bidayati maring iki-iki
permulaan. Thumma la yambahi mangkono loro suyuk jopo ayar fa'ayan tong angkat sopaman yadahi ing tangan loro neman ila kuddam. Ila kuddama. Ila kuddama ring arang arepe. Raf'an kelawan ngangkat temenan. Tak ulangi. Sumala yang bagi mangkono loro suyuk jopa yarfa ayan tong angkat. Sopo man yadahi ing tangan loro neman ila kudamin maring arang arep. Raf'an kelawan ngangkat temenan. Ing da takbiring dalam nalikina takbir. Wala ya rudda lan yanto ora mbalika ke sopo man huma ing yadahi ila khalfi mangkibehi maring burine pundak loro neman. Walayan fado lan orang lepas ke sopeman walayan fado lan orang lepas ke sopeman huma ing yadaihi an yaminin ing dalam sanding tengene ing dalam sanding tengene man wasyimalin lan sanding kiwene man nafdon kelawan nglepasa ketemenan idza faraghat kalane rampung sapa man min takbiri saking takbir wayursilulan nglembrehake sapa man huma ing yadaihi irsalan kelawan nglembrehake khafifan kang alon rafiqan tur alus wayastanifu lan miwiti sapa man wad alyamini ing deleh tangan tengen ala shimali ngates tangan kiwe ba'dal irsali ing dalem sawise nglembrehake. Wa fi ba'dir riwayati lan ing dalem setengah pira-pira riwayat apa annahu sallallahu alaihi wasallam setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ono sapa Kanjeng Nabi iku idza kabar tatkala takbir sapa Kanjeng Nabi arsala mongkong lembra ke sapa Kanjeng Nabi yadahi ing astolorone Kanjeng Nabi wa idza arad lan tatkala ngersa ke sapa Kanjeng Nabi ayaqra ing yen to maca sapa Kanjeng Nabi wa doa mongkong dele sapa Kanjeng Nabi alyumna ing asto tengen asto tengene Kanjeng Nabi alal yusra ing atase asto kiwene Kanjeng Nabi fa in sahha man qala man sahih apa hadza iki ki ba'du riwayat fa wa man qawtawi ma fa'alahu nabi iku aula luwih utama mimma ketimbang saking barang zakarna kang nutur ingsun hu ing ma wa amma takbirulan ana penutai takbir fayambahi mongko iku suyuk jopo ayyadumma yenton doma hake sopaman alha'a ing huruf ha min qawlihi kang tetep saking ucapane man Allahu rupane lafaz Allahu domatan kelawan doma khafifatan kang enteng min ghairi mubalaghatin saking tanpa mbangetake wala yudkhila lan yanta ora nglebuake sapa man bainal ha'i dalam antarane ha wal alif lan alif shibhal wawi ing huruf kang nyurupani wawu wadhalika utai mengkona-mengkona idkhal iku yang saku
kegiring apa zalik ilahi maring man bil mubalaghati sebab banget-banget aku. Wala yadkhilalan orang lebu aku sapa man baina ba'i akbaru ing dalam antarane ba'i lafaz akbaru warai hilan ra'i lafaz akbaru alifan ing alif ka'anna huqaqa setuhune man iku yaqulu ngucap sapa man akbaru ing lafaz akbaru. Waya dizimulan maca mati sapa man ra at-takbiri ing ra lafaz akbar. Wala yadumuhu wala yadumulan orang doma ka sapa man ha ing ra takbir. Fa hadhihi mangko tawiki ki ma dzakartu laka iku hai atut takbiri sifate takbir wa malan barang ma'ahu kang tetep ing dalam sertane takbir. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.